Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah, amma ba'da. Katur dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh utawi ingkang dipun sepahaken linangkung para kasepuhan wonten dusun Wunut, Desa Wonotirta, Kecamatan Bulu, Kabupaten Temanggung, ingkang tansah kawula cadhong-cadhong kaberkahanipun ilmu saha kemaslahatanipun ilmu. Sedaya para sepuh, sedaya para nggih menika ingkang dipun sepahaken wonten desa, wonten kecamatan, minggah wonten kabupaten ingkang tansah kawula takzimi saha kawula cadhong kaberkahanipun ilmu. Sedulur ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani, sedulur ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani, sedaya para pecinta ziarah, sedaya para pencinta alam sarta nuswantara ugi boten ketinggalan. Monggo samiya kawula lan panjenengan sedaya sesarengan hub kalih ziarah kubur. Alhamdulillah ing sapunika enjang punika dalem angking gumulung wetan Susukan Banjarnegara sampun dumugi wonten dusun Wunut, Desa Wonotirta, Kecamatan Bulu, Kabupaten Temanggung. Ziarah kubur wonten kasepuhan lan ugi ziarah wonten makamipun Syekh Ja'far Shadiq utawi Simbah Kyai Muhammad Sholeh utawi Eyang Rasa Yudha wonten nggih menika Wunut Wonotirta. Ugi sampun ugi ziarah wonten petilasanipun Mbah Mantriano. Sedanten niku namung nglampahi kanthi nyadong kaberkahan, sebab kawula yakin barokah mesti maujud. Bila dalem boten badhe matur kathah sanget, namung meniki sekedar mukadimah. Monggo samiya latihan seneng kalih silaturahmi, seneng kalih ziarah kubur. Mekaten kemawon. Nyuwun pangapunten para pamirsa, wa pilihanipun dalem matur kirang pas, kirang adab, kirang akhlak, kirang anggah, kirang angguh. Nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika lokasi petilasanipun Simbah Mantriano ingkang wonten dusun Wunut, Desa Wonotirta, Kecamatan Bulu, Kabupaten Temanggung. Ingkang mangertos sinten beliau nggih kasepuhan ingkang tasih sugeng wonten dusun desa kecamatan terkait. Dalem namung nggih menika remen sowan kemawon
rojaan lil barokah. Niki luar biasa, alami oyote ageng-ageng. Terus wonten tengah-tengah niku wonten tatanan batu niku sing kolong riyin nggih damel kholwat kali beliau ingkang hubunganipun kalih Wunut Wonotirta. Mekaten matur nembah nuwun mangke wonten makamipun Syekh Ja'far Shadiq utawa Kiai Muhammad Sholeh utawa Eyang Reso Yudo. Wonotirta Wunut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedaya para pecinta ziarah kubur ingkang tansah kawula hormati, para sedaya pecinta silaturahmi ingkang tansah kawula hormati. Dinangkung dumateng sesepuh, pinisepuh, adsepuh kasepuhan sambudayanipun ugi ingkang tansah kawula takzimi. Para kiai sepuh ingkang tasih dipun paringi berkahipun ingkang wonten menika Wunut Wonotirta Temanggung ingkang tansah kawula cadhong kaberkahanipun. Dalem alhamdulillah sakniki wonten Wunut Wonotirta dalem namung nyadong barokah kemawon. Mugia kelawan dalem menika suwan ziarah kubur waget dadosna inggih menika lawang barokah kagem diri pribadi, barokah kagem garwa putra jamaah lan sedaya ingkang caket lan ugi ingkang tasih tebih dumateng kawula. Salam takzim saking Majelis Dzikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara, ugi salam pitepangan saking komunitas Santri Beling 09, ugi saking Desa Gemblongetan Kecamatan Sukan Kabupaten Banjarnegara. Al mautu babun wa kullu man dahiluhu, al mautu ka'sun wa kullu man syaribuhu. Saben manungsa niku badhe inggih menika ngalami lan nglakoni lewat pintu. Saben manungsa ingkang tasih gesang niku badhe ngalami saha ngraosaken nginum toya ing dalem gelas punika. Mula diumpamakake kados lawang, diumpamakake kados nginum toya ing dalem gelas punika. Kula lan panjenengan badhe tetep ngraosaken pejah utawa dumateng kasepuhan sedaya. Ananging mboten usah kuwatir babagan pejah utawa seda, sampun ginaris sampun katetepaken saking Gusti Allah. Ananging sanguwa amal nalika kula lan panjenengan sowan dumateng Gusti. Kupat lepet tali jenur, lepat sorobot mugi-mugi dados sedulur. Hamunten mriki mawon ingkang saged dalem aturaken dumateng para pamirsa, mugi wonten kirang sopan, kirang santun, kirang trapsila, kirang anggur saha kirang seda nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Sasampun menika sowan dumateng inggih menika
beliau bakti badhe sowan wonten makam pujan menika Mbah Mantri Anom. Iki wonten Unut Wonotirta. Salam semangat, salam pasturan, salam ziarah kubur, salam berkah, salam tandang wudu nyawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah waget sowan dumateng makamipun beliau wonten Unut Wonotirta Temanggung. Nika makamipun wonten pucuk nika daerah sekitaripun nggih wonten makam-makam umum. Pemandangane luar biasa. Nggih. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan. Tandang wudu nyawa.